Majalengka. Iya. Engko esuk pindah ning desa yaitu Rembet Malahayu. Rembet Malahayu ada kana bot. Priyangane aku tumbak ada ing tempat panggonan iki. Yaiku ditugas kelawan pimpinan Haikal Nada Bung Sobit. Dikongkon apa iki, Bu? Kongkon buang Jalaksana. Oh, becak ning kersana. Jalaksana. Oh, Jalaksana. Krungune je becak ning kersana. Maklum. Tujuane iku apa, Bu? Tujuane yaiku arep buang kedae Bapak Hajat lan Ibu Hajat sakeluarga. Bener. Kira dalam rangka hajatan iki peparingana berkah waras tamat orang anak halangan kalayan rintangan mudah semono Bapak Hajat dan Ibu Hajat sang manjingi priangan yang aku mari tempat panggonan panjenengan aja ngerasakan wedilan aja ngerasakan gemeter aja wedik utuhnya kamu iya anang yang becik priangan yang aku yaitu arpan gawe bagus karo panjenengan sakeluarga anangin MC ya bud ya artinya biasanya apa metune kita kan dikalung ya orang oh pengen dikalung kita iya sasap tapi aja mantak dari apa sih nana aja kurang dari pemaklum Bapak Hajat ki wong eman wong eman Bapak wong Hajat boran. Ki wong boran ya. Mesti bakal dijumpuni kedoyanane kita. Doyane apa sih? Ya artinya kita gak biasa nih nginunge kerating deh aing ngaran nih kono deh anak sing sing kira-kira pengen masam suara iya iya bener jen mah beda maning sih Surya lah ngerti ya sih salilit gelem ya harus salilit tarap rong lilit sih penting mah ikhlas ikhlas bener buat bener ayo neng
diblendong kanggo ngiringi tumindak ayo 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 manjing maring tempat duganawiane Bapak Hajat Sekolah. Awas mikir manjing maring tempat keganawiane Bapak Hajat lan Ibu Hajat. Olie apa? Bantal wujud dik. Panggo turu. Beli. Sih. Bantal iki merupakan bantal duduk bantal kang sembarangan. Bantal iki merupakan apa sebenarnya Bapak Hajat sing pang perlu dibuang ning awang-awang. Oh, wis dikumpulaken. Adangin pada-padane sinar panggang bantal iki kula kudu matur lan izin kalayan sing duwe bantal. Bener. Izin disit karo sing duwe. Iya. Bapak Hajat, Ibu Hajat sadelat mene. Mene sadelat. Sadelat bae ora usah wedi. Bapak Hajat sadelat mene, Pak. Bapak Hajat, Ibu Hajat. Bapak Hajat sadelat. La. Ayo matur kesuwun, matur kesuwun. Sinten namine, Pak? Mas Pendi. Oh, Andy. Mas Andy. Bapak Hajat ya? Iya. Ayo masin nomca. Nom gagah Pak Guru. Iya, nom kayak kita. Ayo, nom gagah. Bapak Mas Andy. Kula tepe-pe manjing maring umay panjenengan sengaja kompon buang jalaksana bantal simbakal tak buang. Bantal iki itu merupakan bantal kang sembarangan anangi apes belainya panjenengan sekeluarga. Ya Pak ya, ya Mas ya. Jadi bantal iki hanya sekedar kanggo syarat mawon ya Mas ya. Ya, ya Mbak ya. Mudah-mudahan sak buange bantal iki panjenengan diparingi lancar rezeki ini ya Mas ya, sebab sampai ini masih bahan. Jadi lamun sampean ki yang megawe kenteng usahane bisa jadi sugih ya Mas, sebab sampean laku lampai masih atuh ya, rezeki ini bisa di gadang-gadang gondong ya Mas ya. Ya mudah-mudahan berkah waras selamat ya. Bantal iki bakal tak buang ning awang-awang ya Mas ya. Sing penting Mas supaya aja balik maning maring tempat sampean awake sampean sekeluarga mangga saikhlase kanggo wejadine kanggo pendurung dongane kula supaya tembus maring lapis pitu. Mangga saikhlase. Matur kesuwun. Ah, selesai. Nah, kalungane. Selesai. Biasane bak bantal buta buang bantal. Ala selesai. Asik. Selesai. Kelalen, Pak. Ya Mas, Mas Andy ya, bakal tak buang bantale. Lawan pengucap syukur kentar lan sekar kentir. Yang sekar. Yen kentar gegawen dengan sin sekar ikuarane banyu. Kentar lawan kentir, kentir gegawen ning angin. Kentar gegawen ning banyu. Ya, kudu arep buang bantal, anangi arep buang apes. Lah ini Mas Andy keluarga, ayo gak di blend dong sampai kualik. Huhuhaha.
Wah. Asik. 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 Kesuwen. Selesai. Ayo, mangga di sawang, ayo keluarga besar Mas Edi. Ayo keluarga besar, ayo. Ayo wakaji di sawang. Ayo, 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 ayo. Wakaji di sawer. Simpan sawer. Pada joget ya Mas Edi ya. Pada joget. Selesep. Pakai selesep jadi ngomongnya seliru. Arep jaluk lagu apa wakaji? Lawe iya. Apa lawe? Iya. Obor kodok. Obor kodok. Pada joget kabeh ya. Keluarga Mas Edi pada joget kabeh ayo. Ayo pada joget menek e. Ayo keluarga Ibu Hajat, Mas Hajat, Mas Edi ayo pada joget kabeh. Obor kodok. Cek. Kasih kerurang jang ning warung
wadidi Allah. Yeah.